ending jane ya ora ero lho. Wis balik ono kok. Ini dia apa iki ya? Coba ya. Cendek. Oh, iki ae. Wah, apa tuh? Wah, pakai semutnya mana ini? Bahaya ini. Bahaya untuk kesehatan nih. Wah, gim. Wah, kodok. Wah, pakai semutnya. Kok eretan. Semutnya. Nah, gitu kan. Paling mau sudah kerja. Dia tengok. Mari kok balik-balik. Woi, kita ya arek. Kok mau cepet terus samono. Iya, wong syukur kok. Oh, wis lah. Apa cukup ya Mas Dino? Oh, cukup. Warung mana iki? Malah ndi wis gede. Nyolong. Misale nyolong lho. Kuwi aneh-aneh ta kon. Cepet opo iki? Pakai logo deh mana? Wanteli. Ayo wangi aku diluk. Ngapa mana aku mari ngali iki lho kesel. Padha aku sak tas mari oleh situ lho. Ngapa tenan ndi? Ayo wangi mek gak kuat aku duwowo. Iya ndi? Ya kok kayu. Lho ndi? Ya kono lho. Ya wis tak makan iki sik. Iya. Aduh. Nah, santan di jero ya. Mangan gue iki, mangan iki. Nanti ya, teh suling mana makan sapi lu. Tai. Apa sih? Seru. Oh yo, ayandang dolen terus lho. Minggu-minggu ini dolen ae dolenan opo ngono. Andi sih. Lah arek nomor kan dolene biasa metu warga honda-hondaan ngono lho. Itu dolanan di sapi. Tapi lek awak dhewe nang Pak Duwe sepeda iki ketinggalan opo? Dolanan wae. Ya lho, winane bulino kalah karo kanca. Iya. Iya, jangan iki lho. Apa? Leker. Apa? Leker kelereng lho. Oh, kelereng. Oh iya iya.
main aku kalah karo Jong. Yo ayo Tapi ngomong aku apa? aku apel. Dua kan. Iya, enggak gitu ini. Mesti ketemu itu loh, baca cilik itu. Oh, iki apik main. Cukup enggak ini? Nah, main iki ngecak. Ngecak boy ae. Iya. Boy karo iku lho. Tahun. Karo yo. Iya, tahun. Tapi ada petani ya ini. Parane aja. Iya wis. Apa yuk? Kayu dhisik ae timbal. Ya. Begini. Lot kurang iki. Iya, sing apik ngene iki. Iki kudu anu iki lho, kuda-kudae iki. Siapa? Waduh. Ora iso ngono ku. Waduh. Cilik ku ora soalé. Aduh. Bawa gitu ya. Ayo, sampean sendiri aja kan lho. Banyak wong kasih. Ini apa ini? Masalah ini. Trono. Ayo. Lumayan nih. Yo pas luwe iki kok main. Ketok sing aku gini udang. Pak lo kraman yo. Moto pas ya. Kan iku aku kan mau yo iku sing anu. Aku mau iki. Sing merubah segalanya yo iki sing merubah segalanya. Wong kuat mulai gak kuat yo iki. Luwe. Iya tak. Mari buat tapi. Wah. Bismillah. Waduh. Apa yang masih ngewet kamari ya? Wes. Teng.
Mana ditakutkan nih? Iki, Cucu kopi loh, cek. ada kopi yo. Waduh, ya kak anu iki. Kak Muni iki serigala ya. Teh. Wes kak Muni. Nyoba sih paling ngalon nih malah Muni nih serigala. Piye? Kan? Alon olehan. Biasa kan banter ngono serigala ya. Tak sepi kak kopi. Panas. Slow baik. Ya apa gitu udah lah. Ini jelek. Sare. Sawan iki. Iya, makanya itu. Jadi kok ada penggawean. Ya wis tak apa ya. Kayaknya aku udah lah Yus. Ini lah kremonya dulu kok. Tak mulus ya. Masih bolong. Ya tak go iki. Iya kawan. Aduh. Ya. Aku aduh iki. Aduh lho. Boleh aman. Ndak apa-apa lah sana aja DPP. Ya ya wis. Aku ritan ayo. Masa lo ngaduwe kono ngaku. Bocah iki lho apa iki? Tenang iki. Hei. Ayo main. Main opo? Ya leker. Kita ayo. Aku sih boyo nanti boyo. Oh, dhuwur iki. Woi! Woi! Ayo. Nanti. Lono ta. Dur. Hei. Hei, budak kae. Biasa kupingnya rada-rada rusak ngono. Iku, opo ana bengkel? Opo ana iki oke. Ngoten ae. Baik. Rampang deh. Rampang ae. Bukan ae. Ngono nih. Ayo. Aja we. Anu nang ateng tok ae sing wani awakmu. Yo. Iki lah kermo iku. Salah ana datang. Lah iki ayo. Winan Yo. main ayo. Nanti kene punderi. Ngene iki yo. Ayo piran iki yakin wis. Ayo ini lah kene awake. Hei, lakar kuwi hei. Limo iki. Yo langsung akeh lecek ah. Support ae aku. Kancamu iku melokno. Ya aku melo. Loro musuh loro ayo. Wis gak usah hitung-hitungan. Itu tuh sing Malang iki. Iki jenenge Malang. Jagoan Neoni. Bengkong iki. Iki lho Jasin iki. Iki lho Jasin. Gitu lho koyo. Langsung Sultan mah bebas ini. Makan Guys. tok. Sultannya leker iki. Langsung. Garis ini sih, garis. Lelek lah kre. Ki harisnya. Yo. Ayo. Kilo cuma lagi. Tatet noy bang. Let tang wapat deh kira. Terire lah. Lah, itu pak, tuh yang Saya
ayo anu ya. Taporan aja. Ayo taporan ayo jurang naik rai. Taruhannya di sini. Boleh gitu ibu tuh. Baik ya taruhan. Apa anu? Tentean. Ya wis iki langsung ae. Iki yo. Ayo, ya iki. Oh, kau oleh Joko de Burian, kau oleh ini. Kau oleh ini. Hei, Boleh beli. kau oleh ini. Ayo. Ayo gini, campur. Nah, kan. Nah. Halo, tempat biru. Buh, luput. Ayo sampean. Oh, gih. Oh, antas. Look. Jalan. Yo, kena le. Ya gak pecah le ngono. Goblok kabeh sih. Kan sing tepat. Lara. Ini lho. Niki. Wah, lho. Iki lapo ini? Wong menang. Hei. Wes ayo balik. Kamu. Sebentar.